Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, la hawla wa la quwwata illa billah. Rabbi syrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bismillahirrahmanirrahim. Halaman 17 baris dari bawah ketiga. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Itu insyaallah tuh beliau. Karena kita itu ngaos kita latih futuharoh mulai dari awal. Pertama kali kita itu wudu dibahas, membasuh satu persatu anggota tubuh itu dibahas. Terus bar niku setelah wudu kemudian kita kemarin membahas masalah takbir to Allahu Akbar niku nggih kathah pembahasannya. Setelah takbir Allahu Akbar niku enten doa iftitah. Nah, doa iftitah sing enten sing arane mboten enten hadis niku buang niku. Lha piyambake ngaos hadis niku mesti enten niku. Jadi inilah banyak sekali di zaman sekarang itu pelintiran-pelintiran yang membuat kita kadang menjadi ragu. Makanya dawe ya Marzuki Mustamar niku PWNU wis saiki ngaji ora lek liyane wong iku ora usah mbok rungokne. Kok diwas kabeh iki bid'ah, kabeh iki syirik. Kados Pak Abu niku wau matur masalah keris. Niki wau enten sing kelewatan niku. Nabi Musa niku nggih gadah jimat, gadah pusaka. Niku tongkat. Riyen Nabi Musa mboten ngertos oleh tongkat niku nggih sabetne ning laut terus laute dadi loro mboten ngertos. Ngertine dadi kula mergo pada waktu menghadapi Raja Fir'aun niku didatangkan ahli sihir. Ternyata Nabi Musa tongkatnya dadi loro. Begitu diuber kali Raja Fir'aun niku Nabi Musa bingung. Ya Allah, di depan saya laut, di belakang pasukan Fir'aun. Bagaimana saya ini? Dan kaum saya ini bagaimana? Akhirnya Allah niku langsung paring kabar wa matil kabi yang ini kaya Musa. Musa yang tangan tenganmu ini apa? Tongkat disabetnya jeder langsung laut terbelah jadi dua. Jadi selamat akhirnya Nabi Musa beserta kaumnya dan tenggelamnya Raja Fir'aun di Laut Merah. Niku terjadi kemarin tanggal 10 bulan Muharram, hari Asyura kemarin. Jadi kan sasine pun buatan Asyura niki, pun buatan Muharram niki. Jadi itu tanda Nabi Musa punya pusaka. Jadi makanya Nabi Musa gak ada tongkat. Kula nggih enten tongkat teng griya niku kuatah, enten gangsal. Sing kali Gus Badrus teng Malang kula nggih enten niku tasian. Enten gangsal. Terus enten malih niki. Jadi ada napa Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman iki ada pusaka. Iku enten cincin terkenal jenenge cincin Sulaiman. Rupane coklat. Niki kula pas beton niki. Niki Sulaiman niki coklat niki. Riyen niku Nabi Sulaiman kan dadi raja. Begitu cincinnya hilang, niku selama 40 hari Nabi Sulaiman boten damel cincin. Kewibawaan Nabi Sulaiman sebagai raja niku hilang. Masyarakat nganggep Nabi Sulaiman niku wong biasa. Jadi liwat teng desa, teng pinggir laut iku mboten enten sing ngerti lek niku raja. Mergo kewibawaan cincin niku ilang dicolong jin. Nah, selama 40 hari kemudian sampai Nabi Sulaiman niku dadi kuli ngangkut ikan teng laut niku nggih mergo cincinnya ilang. Nah, ternyata ditemukannya cincinnya Nabi Sulaiman niku pas tanggal 10 bulan Muharram melalui perut ikan yang menjadi upah. Jadi Nabi Sulaiman ngangkut iwak terus diupahi satu ikan sebagai bentuk bayar upahnya. Setelah ikan itu dibelek nang omah niku dibelek niku blekreki lah. Ternyata di dalam ikan itu ada cincin yang hilang. Itu kembalinya cincin Nabi Sulaiman itu tanggal 10 bulan Muharram
bar gawe cincin niku Nabi Sulaiman terus kewibawaan sebagai raja niku muncul lagi. Niku Lord of the Ring niku loh cincin hilang. Jadi nabi-nabi dulu juga punya pusaka, cuma beda karakter pusakanya. Kalau di Jawa itu keris niku apa yang sing blungker yang sing kenceng, tapi intinya keris niku melungker tapi ora kena iris-iris. Karena itu pusaka. Macam-macam niku jenenge macam-macam pamore niku sing ahli niku Pak Abu kali bolo-bolone makanya kersane dipuntang letne sak bare pengaosan. Monggo dipun terus mawon. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Mbak Soleh Darat setelah menulis doa iftitah, di tengah-tengah doa iftitah niku enten inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Ikan terusannya Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi buka wasilah inni wajjahtu wajhiya lilladzi fatara. Niku terusane kemudian inna sholati. Dan iki artine nopo? Tegese setuhune salat kula lan ibadah kula sedaya lan urip kula lan pejah kula niku sedaya kagungane Allah Subhanahu wa taala ingkang wis ngeratoni alam kabeh. Artine setuhune saged kula nglampahi salat lan nglampahi ibadah liyane salat. Jadi saya bisa menjalankan sholat dan ibadah selain sholat itu karena Allah Subhanahu wa ta'ala. Inna sholati, sholatku, wa nusuki, ibadahku, ibadah selain sholat, wa mahyaya, uripku, wa mamati, matiku, niku sedaya lillahi rabbil alamin. Niku sedaya kagungane Gusti Allah. Makanya kemarin dua bulan yang lalu niku kan awake dhewe kaya pagebluk ngaten niku. Setiap hari awake dhewe niku mirengne kalimat istirja. Ning masjid niku mesti innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Buka HP ngene innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Terus banyak sekali kalimat-kalimat istijah yang kita dengar. Konco-koncone awake dhewe, guru-gurune awake dhewe, tangga-tanggane awake dhewe sadurunge ciguyon. Masih bisa bertegur sapa. Ternyata banyak sekali yang sudah meninggal dunia. Para bapak, para ibu, para rawuh ingkang kawula hormati, monggo awake dhewe angen-angen. Sudahkah kematian demi kematian yang kita lihat dengan mata kepala kita sendiri sudahkah menjadi pelajaran? Sudahkah menjadi mauidhah hasanah buat kita sendiri? Sudahkah takziah yang kita lakukan ini menjadi tausiah buat kita sendiri? Karena kematian itu adalah suatu kepastian. Sopo ae wong mesti mati. Masih wong sakti iso miber iso ngrajani numpama. Orang yang ceritanya murid terus-terusan mesti bakal mati. Lalu ini dia kan sadar ternyata hidup itu hanya sebuah proses. Hidup di dunia ini hanya sebuah proses. Karena kita akan mengalami proses-proses selanjutnya dari alam rahim kita ke alam dunia, kemudian akan masuk ke alam kubur, kemudian akan masuk ke alam akhirat. Kan hanya sebuah proses. Tapi saya mati ini sudah suatu kepastian. Dan malaikat tidak meminta izin kepada orang yang mau dicabut nyawanya. Malaikat tidak menunggu usia kita pada saat kita tua kemudian kita dicabut nyawanya. Boten lare alit meninggal enten boten. Cah nom mati enten boten. Wong tuwek mati enten boten. Kata. Maka tidak ada masalah menunggu enten. Fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Le ajal wis teko ora kena diundur, ora kena dijokne.
Tur yo kabeh wong arepe mati. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Jadi mati itu sudah suatu kewajaran. Makanya yang perlu kita takutkan para bapak, para ibu, ini sebetulnya bukan kematian itu sendiri. Jadi diwedeni awake dhewe iki sejane dudu kematian. Kematian sudah pasti akan datang. Maka yang perlu kita takutkan adalah mati dalam keadaan su'ul khotimah. Niki sing awake dhewe. Makanya dengan adanya pandemi, dengan adanya pagebluk, jenenge pagebluk niku wong mati niku mboten namung corona tok, Pak. Rencang kula enten sing asam lambung, sore isuk kumat, sore mati. Enten sing paru-paru, sore menggah-menggah, bengi mati. Sing corona ya enek mati. Jadi niki jenenge pagebluk, matine ora mergo corona kabeh, tapi wis niku bahasa istilahnya modern niku pandemi. Akeh wong mati. Lah, monggo maka dengan adanya pandemi niki sajane awake dhewe niki ora kok malah ngedoh karo Gusti Allah. Masih pengajian-pengajian dilarang karena di situ tempat berkumpulnya banyak manusia, tapi masih dilarang awake dhewe tetep nyedek namanya pangeran, masih dhewe ning omah. Jadi dilarang zikir istighosa, dilarang dzikrul ghafilin umpama, dilarang ngaji, dilarang seperti itu. Artinya kita menyendiri untuk mendekatkan diri kepada Allah, tetap kita harus perbanyak zikir kepada Allah. Karena kenapa? Satu-satunya yang bisa menangkal kita untuk terhindar dari bala niku mboten namung usaha zahir atau protokol kesehatan. Mboten enten hubungannya kesehatan dengan nyawa niku mboten enten. Enten tiyang sehat mati kan mboten. Kata wong sakit kok sehat urip terus enten mboten. Enten tidak ada hubungannya antara kesehatan dengan nyawa. Mulai Indonesia ini dunia niki banyak sekali mengeluarkan dokter, banyak sekali mengeluarkan ahli kesehatan, sarjana kesehatan, tapi mboten enten satu pun universitas yang berani mengeluarkan sarjana kematian, mboten enten. Sarjana umur mboten enten. Ini urusan Gusti Allah. Tapi wajib ikhtiar kita taati protokol kesehatan. Tapi yang tidak boleh kita lupakan ikhtiar batin. Ikhtiar batin itu nyedek namanya Gusti Allah, ndonga namanya Gusti Allah. Umpama awake dhewe iki wayah-wayah mati ya diparingi mati sing husnul khotimah. Mergo napa niki teng doa iftitah niku disebutne inna sholati sak temene salat ingsun wa nusuki lan ibadah ingsun, ibadah sakliyane salat, wa mahyaya lan urip ingsun, wa mamati lan mati ingsun iku lillahi krana Allah Rabbil alamina kang mengerani alam kabeh. Mati uripku iki tak pasrahne nang nggone Gusti Allah. Ibadahku tak pasrahne nang nggone Gusti Allah. Ibadah yo dipasrahne. Jadi dipasrahne. Lah, para bapak, para ibu kang kawula hormati, ibadah liyane salat. Ya wanusuki niki, wanusuki lan ibadah liyane salat. Kados napa mawon? Kados sabar lan ridho ing atase pestine Allah. Sabar dan ridho terhadap kehendak Allah. Angel, Pak. Ngomongnya sabar niku angel. Nglakoni sabar niku angel. Tapi lo ngomongnya sabar niku mboten enten sak detik mboten enten. Ini wong terkena musibah awake dhewe disempat-sempate sing sabar. Mergo ora kena awake dhewe. Tapi sing nglakoni sabar, gum karuan iso sabar. Mulane zaman lek sabar iki ora iso disebutne. Kantong blek ping pisan orang bales, ping pindho ora bales, ping telu ora bales. Akhirnya masa ping arepe dam ping 4 dibales. Aku sabar. Sabar iki yo enek batese. Berarti itu sabar. Tapi artinya sabar ini menapa? Sabar itu kita semua menahan tidak melakukan sesuatu yang dilarang oleh Allah. Ini sabar. Tidak melakukan sesuatu yang dilarang oleh Allah. Itu sabar. Jadi pengertian sabar itu ampun pokoknya sabari wong diapa-apane menengahe wis kleru. Jadi tidak melakukan sesuatu yang dilarang oleh Allah itu jenenge sabar.
Tapi sabar enten nggih, kalimat sabar, istiqomah, terus apa malih ikhlas. Niku penak ngucape niku. Banget penak ngucape, tapi nglakonine abot ora karuan. Niku sing mesti niku. Ngomong ikhlas. Aku ikhlas niki, maringi sampean. Lek diomongane ikhlas ya kaya kurang, wis berarti ya gak ikhlas. Wis meneng ae lah ngomong. Jadi ikhlas niku hanya Allah dan awake dhewe sing ngertos. Jadi ngomong ikhlas terus orang lain kok malah ngerti ikhlas. Aku ikhlas, opone disebut niki kaya masih dipertanyakan. Mulane ikhlas niku, ikhlas sabar niku bahasa yang sangat mudah diucapkan tapi angel nglakonane. Jadi lek iso niku wong sering gambarne jenenge ikhlas niku ngetokne tapi orang gundel. Contohnya kaya wong beol ngoten nggih. Niku kan cemplung wis gak mikir sadurunge mangan sate, sadurunge mangan gulai tapi cemplung wis ilang wis ora mikir. Apa sama kau tahu ya mana-mana? Aku repek tapi mana-mana mau mangan sate, ya ikhlas ya. Mbaknya kau kaya lagi tahu mangan sate. Jadi seperti itulah gambarannya ikhlas. Dan ini ngomongnya sabar, ridho ing atase pestine Gusti Allah. Kadang-kadang awake dhewe niki begitu tidak merasakan niku asih saged nuturi. Kula gadah lha kula mun nate critakne teng mriki Yai Mahrus niku riyen zaman garwane sedo niku nyuwun nasihat tenggene Pak Haji Muslim Rejo. Jadi ji aku tuturono to ben kehilangan niku garwane sedo. Jadi ternyata kadang-kadang nopo penerimaan kita dengan takdir Allah itu butuh orang lain. Iku lho menate kula gambar iki. Kula gak ada rencang kiai niku penggane nuturi tiyang enten sing sedo niku rakyat ini dituturi sing sabar ya, sabar. Oleh sampean gak sabar ya paling tidak. Pertama, sing ridho kali takdir Gusti Allah. Sampeyan gak ridho, sing ikhlas. Sampeyan gak iso ikhlas, wis penting sabar. Ternyata bosok garwane dhewe meninggal, dhewe ngamuke luar biasa. Kabeh dulure disalahne, kabeh dulure dicelaki, gara-gara aku digowo rumah sakit, akhirnya bojoku meninggal. Dia enggak merasa bahwa selama ini nasihati kon sabarin dhewe. Bisa kira ya kula maju karena Gusti mboten mantun nuturi, anake mboten mantun nuturi, aku tak maju. Anu yai niki pun tenak dari Gusti Allah, ampun nyalane sinten-sinten. Lagi krasa nangis Pak Yahu ngene kleru. Jadi ternyata seperti itu bahwa melakukan sabar itu luar biasa sulitnya. Tapi lek ngomong penak. Jadi kados ngibadah sabar ridho ing atase pestine Allah niku nggih termasuk ibadah. Lan mali setuhune urip kula, lan uripe ati kula, lan pejahe ati kula, lan bejo cilokone kula punika sedaya kelawan kuasa Tuhan, kelawan kudrat iradah Tuhan. Jadi awake dhewe niki uripe matine itu karena bejo cilokone awake dhewe karena kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Dados sedaya kelakuan kula punika kelawan pitulung Tuhan. Sedaya kelakuan kula punika kelawan pitulung Tuhan sedaya. Boten kok kelawan kuwatan kula lan boten kuwasa kula. Jadi kita ini para bapak, para ibu yang kawula hormati, artinya la haula wala quwata illa billah niku kan tidak ada daya upaya, tidak ada kekuatan, jadi tidak ada daya upaya untuk meninggalkan maksiat, tidak ada kekuatan untuk melakukan ibadah illa billahil aliyil azim, hanya karena Allah Subhanahu wa taala. Mulane ibadah awake dhewe iki ora nek dipamerne terus mergo lek dipamer-pamerne niki
Wong sejatine awake dhewe iso kuat nglakoni ibadah niku mergo Gusti Allah. Awake dhewe iso ninggalne maksiat ya ora usah dipamer-pamerne, mergo awake dhewe iso ninggalne maksiat itu karena Gusti Allah. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Itu para bapak, para ibu, para hadirin sedaya ingkang kawula hormati, niki kinten-kinten kok cekap wonten pundhalan iki sebagai pembukaan mawon, insyaallah menjang-menjang dipun sambung malih kanthi ngaos ingkang radi panjang, mungkin saged kita mugi-mugi saged istiqomah anggenipun ngaos lan mugi-mugi yang napa ingkang kawula sampaikan niki enten manfaate saking kawula cekap semanten kupat kejemplung santen lepat nyuwun ngapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.